Rabi angel syarate nggo ngopo? Lah piye duwe gegayuhan kok ming tekan semono. Lah bapak kok tindak mriki? Ngamarta geger Petruk. Lho, sebabe ana satriya sabrang loro arep bedah negara Ngamarta arep dadi ratu ning negara Ngamarta. Ngamarta arep dijebol, arep dipindah jarene ning dan Karangtumaritis kuwi nak dusunmu to. Wo. Sing muni ngono sapa, Pak? Satriya loro sabrang. Pecah sirahe parat kowe. Gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Lho sapa iki? Sapa iki ana menungso awake sarwa dawa? Takon karo aku Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong, Petruk Kanthong Bolong. Ya. Iki satriya sabrang loro sing arep njebol negara Ngamarta. Dasar para nyata. Pendha wis padha kukut mlayu wedi karo aku. Ngamarta arep tak jebol. Tak pindah marang laladan Karangtumaritis. Nek omong ora waton iso njeblak. Karangtumaritis iki dhek sapa? Lho, nggone sapa? Iki dukuh Karangtumaritis. Nek nganti kowe arep gawe geger Karangtumaritis, wah, ajange ning dadane Petruk Kanthong Bolong. Wah, Yayi, yen ngono iki menungso sing dingendikake para dewa ning awake sarwa dawa iki menungsane. Aku kok tok ulunge kembang aku ora iso nampa katresnanmu. Iki karepe kok nggawa kembang. Ki arep omeng kembang ning pusaka, Mas. Kena kowe ngejeki Karangtumaritis. Nek nganti kowe iso kuat nampani kembang parisuli meguru karo kowe, PN Karangtumaritis gage tibano mati dening aku.